Kanggulo Ida Sifatimar Rahmah, kita langsung datang informasi ramekan ing siang dinten punika. Wonten dinten Ahad ingkang cerah punika kita ajeng ngajak panjenengan datang Dusun Cikasur, Kecamatan Belik, Kabupaten Pemalang ingkang inggih punika salah satunggale dusun wisata ing gadhahi sacadah destinasi wisata ingkang menawan. Rekan kita Putri Agustin, Cak Emut Elan lan Arvel ajeng ngajak kita berwisata wonten Curug Bengkawah. Punika cuplikanipun. Maneh karo aku, saiki aku lagi ono ing papan wisata alam Curug Bengkawah. Penasaran durung? Yuk tak tunjuke. Bengkawah iki dumunung ana ing Desa Cikasur, Kecamatan Belik, Kabupaten Pemalang. Perjalanan mung sawetara menit saka kecamatan. Pemandangan kene wit-witan padha ijo royo-royo lan darane sejuk. Sing jenenge Curug Bengkawah, aliran banyune jernih tenan ya. Dhuwure banyu kisaran 20 meter. Iki cocok lho kanggo ngilangke penat utawi ngaso karo kanca-kanca. Nah, jenenge Bengkawah iki biyen mula saka kali cilik sing banyune milih ana ing kene. Miturut critane warga, iki wis dadi wiwit tujuan ket biyen kanggo dolan lan yen musim rendang banyu ing kene aliran banyune iki tambah deras lan saya dramatis. Eling rek, dolan nang alam kuwi kudu tanggung jawab. Ayo jaga kebersihan, aja nglutuk sembarangan, lan hormat karo alam supaya alam koyo kiye bisa lestari nggosi kapan wae. Oke, kuwi sekilas liputan saka Curug Bengkawah. Yen kowe mampir nang Pemalang, wajib mampir kene. Aku pamit disit ya. Sampai ketemu ing papan wisata liyane. Dadah. Curug Bengkawah wonten Dusun Cikasur saged dados pilihan ingkang leres. Sampun kesupen kangge tansah jaga kebersihan dhateng papan puniki. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya terhibur lan dados destinasi tambahan kanggo dinten libur ingkang ageng iki. Kula Ida Syifa pamit undur diri.